Ah, kita kedatangan tamu besar. Wah. Mbah Paino. Wah. Mbah Paino kok iki. Montore king ya. Waduh, Jan. Ah, iki penampakan bengkel simpang 3 iki. Wah, iki motor wah, Jan. Motor antik iki. Wah, alhamdulillah. Nah. Iki ketemu Mbah Paino sing ganteng. Tua-tua tapi gaul. Masuk. Jos senan pokoke. Muga-muga bengkel simpang 3 diparingi lancar segini. Amin.